Video-video. Eri, setrek. Ayo. Lu cedok no, ah. Cek. Ikut ketok kan lili ini. Oh, gak ketok lili ini. Aduh. Tumbo pan. Tumbo. Oi. Telon. Undang. Lem saku sing lem. Ayo hajar. Iki wis ngrekam apa gunung iki. Hajar. Oh, du. Brotol iki. Hajar. Wah, iku kami kasih, Pak. Kami kasih. Oke, buktikan kalau kami kasih. Aduh. Enggak. Enggak, soalnya anu landai. Lemes. Ah, wes, pinggir Riko. Pinggir apa nih, sik aku. Sik. Eh, kok gak iso? Lah mencolot engko malah kepleset. Oh, sok. Ojo masuk. Senang banget, yo. Ayo. Nah. Ayo yo. Aduh kon. Sik ayo panen ndukur ku tak lesno. Iya, aduh. Iki viral iki. Aduh iki. Trek pas. Aku kok tetep tak apa-apa juga tapi sing penting kan wis melur. Melur coy. Iki setik apa-apa iki rek. Aduh coy. Makanya aku kudu iso nyetir toh. Hajar. Ya inilah Sueri. Bowo telah menghajar ikan. Ya inilah. Iya, angler dari Kota Palang, Kota Digin. Iki antara apa? Antara wong iki lho. Hah? Teko rene ya, Pon. Cara mbai jukun itu. Iki kan abak iki. Sik. Jarine mbak. Aman. Duh, yo gak aman, angel. Angel. Yo yo. Sik. Iki serobet kek. Cetek. Cetek opo? Cetek tekan tangkene lho. Kaci apa kono sik? Lebon niku, Gun. Apa nelpon? Bebet, kuwet gak nutut. Lebon blok adus. Salah. Nyantol iku nyantol. Oh, Bunda sih. Oh, gak iso ono senare, Pak. Gak iso, Pak. Cekon wis. Duh. Iwak iki tekan metu. Kita lahir sih sapa-sapa ah, iki lho kangen. Lebok no, aduh tato. Alah wis cek langsung penggulun. Kan gue pas ning patile iku lho, enggak gawe jaring, gawe jaring, gawe jaring. Jaringe gawe lama. Aduh arek iki jan. Lho, aduh. Pak pengen sermu. Aduh. Gak sok ngomong apa. Apa ngomong anu ne? Tekan ngisor kan arek. Betul ta? Ya wis jukun. Tekan bontot e wis. Aduh. Ya mopet, koplik sih. Iki arek iki wis lemes. Aduh. Aduh. Arek langsung tekel lho, kok gak iso to? Aduh. Ayo dong. Aduh, gak iso. Iki dai cukup. Aku yuti kok. Ah, arek pencak arek iki. Sik. Ya, sok. Kalem, anu aneh, Pak. Eman, Pak.